Kowe kok iso biayaan to, Gong? Biayaan kowe kene duya-uya buta. Aku ya duya-uya. Omah sing nyanang ngono, abrak kancane kaget-kaget wong. Bapak karo garis sudah mati ketoke. Lah engko pilih slametane piye? Wis ora gagah slametan, sing penting warisane didomong loro ae. Lho gablek kowe ora kawe ming silian kaki ming mager sari kok terus didel iku piye? Ah ya ora apa-apa to. Ora apa-apa kepiye wong kene iki kok iki. Ane jare kowe seneng ro yu gareng. Alah kira ya ming nek rada-rada karep ngono lho ya. Rada-rada karep. Seneng ming seneng ngeterke. Kula anger yu gareng umbang-umbang yang sumurok kowe klithah-klithih jebule kuwi seneng to. Kon nimbake. Oh kon nimbake. Iki terus piye ngene iki? Ya ayo kene tengah ngalas kaya niki terus nasibe kene kepyar nyandike. Ki ngendi iki coba? Eh? Ki nang ngalas ngendi iki? Alas RRI. Lah ya aku ki ora mudeng iki lho. Engko terus kene iki padha-padha sing kelangan muni liwat ngendi? Engko ki awake iki anu ngegrab. Wah malah kok aneh-aneh bae. Aneh-aneh piye? Apa-apa ning tengah ngalas kaya ngene kok. Astagung ngulang. Ning kaline gemblindinge. Aja kaya wingi lho. Apa? Aku kadung nang isor ku nang dhuwur. Aku anger itu. Ira banyu bening ngono ki krasa e, Gong. Ketebang-ketebang ngono mulak-mulak ngono ya. Bader bang sisik-sisik Lombok. Sisik-sisik. Apa to? Aja meden-medeni to. Ora meden-medeni. Ning nggon ngalas kok enek sing cemlorot ya. Kowe ta? Kok kowe ta piye ta? Sik cemlorot ki nggon. Lho. Kae lah iso kok aku ku lho. Ora aku ya padha kedine kok. Ya alon-alon niki. Iki lho. Iki apa iki? Eh? Iki apa? Sing ndi? Iki lho. Iki lho. Iki ki sing ndi? Lah ya iki lho. Wah, aku lho piye? Iki genah tangan lho. Lah iso aku sik tak tiliane. Aduh sulap ya. Ayo jenenge wewe mlereng iki kaya ngene iki kok. Jo, wis ngono to, Jo. Geget-geti senengane. Aku kile dadi kanca karo kowe iki wis suwe lho. Are mateni kancane kok rumahsane kok kaya senengane ngeget-geti. Lah kira to kita. Lah. Aja do medeni to. Apa? Eneng sandangan. Eh? Eneng sandangan. Neng tengah ngalah sik melek. Iki sandangan keli apa pancen? Kok gak kados nang dhuwur kono engko? Kok iya, kok kados nang dhuwur kono gejungkel. Iki kok nek nitik sandangan iki kok sandangane dewa iki? Lah iya iki nek dewa gak dewa sapa? Ojo kayak diwasa. Rasaku kaya digoleke dalan. Iki Bathara Guru. Nonton iki lho. Walah ya kok ya apik men. Lah iki kilo-kilo. Walah iya, kene iki genahane. Iki dienggo golek iwak. Ora kok Bathara Guru kok ya. Kae. Lah. Isih ana. Coba tanggone sik ya. Eh? Isih ana to, coba tanggone sik. Ya kok isih rada cemlorot. Saja iki yo. Wah, penganggon kadewatan iki. Kok apik men. Ning anggone kepiye iki?
Hah? Oh, kebalik. Aku malah pinter kono. Ayo. Alah. Kok kita ikut kan ya kek? Ada yang kulun calon rata lagi. Elek, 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 elek. Tinggal ora di guru. Ayo tinggal no. Iki sing jero, iki sing jobo. Oh, lah ya wong ora aku rung tau nginjen rada adus e. Kong, piye sinambi kowe nganggo sandangan? Heeh. Iki awake dhewe kira nganggo sandangane pukulun Bathara Guru. Ya, karo pukulun Bathara Narada. Ane pusakane kok iso kaya ngene. Kuwi pusakane lecek malah ditinggal ning nggir kali. Sempat denyo busana. Aja ngetarani lho ya. Murah petokan Bagong. Ical wujuding ponokawan. Penteh Sang Hyang Jagat Grinata. Tuwin Bathara Narada. Ya sik ya. Ya. Kadgada Bathara Brahma sakmadya bala. Oh, ngilahueng. Adik guru, Kakang Naruto wonten dawuh. Iki Naruto ya? Inggih, Kakang Naruto. Iki sapa kok teng begijik? Loro Durandoro. Ma, kok malah ora ngerti. Kalau awake dhewe piye iki? Ma. Ma. Iki wonten dawuh Wopu Kulun. Nah. Menika ora Wopu Kulun Narada. Bener kan dawuh. Rak yo padha pasuki tekamu to. Lah rak tenan to. Jenenge dewa ning Janaluka mesti kamanungsan. Lun sewu. Romo Pukulun. Oh. Sak menika pusakanipun nambah iki. Tambah piye? Lah menika wonten wingking. Iki nang alas arep landong ngono. Arep landong nang alas ngono. Gandeng ulun iki mudhun ana marcapada. Pengen resik jroning alas supaya ora kobong mula aku nggawa pethel. Iki ndase lopo? Nyun sewu. Wong dewa, rajanipun dewa nggih Rama Pukulun kok ngasta pethel kaliyan. Wah, mboten patut. Ayo jupuken to, momo. Mboten patut nika. Nika gadhanipun tiang-tiang Janaluka. Wong desa. Gedhe panarimaku ya. Rama gedhe pangurahku, ha? Mangkruwin. Nggih. Sesuk didol ning klithikan. Aja. Aja bisa ana gunane. Tasih wonten kene. Bisa ana gunane ngono. Nggih. Ngaten Rama Pukulun lan Paduka wa Pukulun Narada. Iya kepiye? Iya piye? Wonten ing kahyangan Curalaya menika wonten ing Kawah Candra dimuka sami muncelak geninipun. Mupal-mupal genine ngono. Para Durandara sami kepanasan wit saking jengkar Paduka. Nek kira-kira kepanasan mbok yo ngeyop.
Nggih pancen mangsa ketika nek panas wis lumrah ngono. Ora mung Bromo lek kepanasan. Menika wonten pangaribawanipun paduka. Pangaribawa paduka ingkang jengkar terus dateng Janaluka nemai para Durandara, Hapsara, Hapsari menika padha anget. Anget, nek anget nek anget dikompres. Golekno godhong jarak ngono. Menika karena menapa paduka menika pepayung agung dadosipun menika paduka menika mboten lenggah. Lah menika sami gureh. Para Durandara Hapsari Hapsara menika sami bingung tin. Oh cetan, cetane. Kepiye iki, Guru? Pramila paduka salah iki rada anget kabeh iki kepiye, Guru? Menawi mekaten Kakang Narada. Kepiye? Oh ngilaweng. Sekarang bawana langeng ngono. Kita minggah wonten ing Kahyangan Surabaya. Suralaya ke Surabaya ya. Surabaya, Suralaya. Ayo nggir. Dalam ini pun mereka, mereka bro. Mark ini pun. Iki dalane ngendi? Dalane ngendi? Minggah, minggah. Lah, monggo. Tidak salah aku canda ke Yono. Adur. Sawatir, Yayi, Wong Ayu. Aku tak ngerampung ke perkara aku karo kakangku ki, Kakang Rasa Tali. Oh, boleh sih, tadi perkara toh, tak kira wis lali. Ya, saka rumangsaku seprono sprene pakartiku dianggap luput terus dening Kakang Rasa Tali. Loh, paduka menika kados pundi toh? Kados pundi toh ya? Kula menika mboten nganggep luput menika mboten. Mung nyatanipun pancen paduka menika lepat. Ning wong akeh-akeh wong luput kuwi ora ana kok wong luput ngaku luput. Gawe luput wae yen perlu digawe bener kuwi akeh-akeh ngono. Nuwun sewu Kakang Rasa Tali. Kados pundi? Menawi tetelo pakarti kula dumunung wonten ing Taman Kadilengleng Praja Ngastina. Sarimbit Catur Netra kalian pun Dewi Lesmanawati menika kanggep lepat. Menika kula dodho, kula temoho. Mapan menika kula jarak. Jalaran kula ngertos. Estunipun paduka lan kula menika sayekti pikantuk kalodhangan. Tumitahing jagat raya menika anggadai wenang-wenang ingkang mesinipun kedah dipun tindakaken. Eman sanget ing ngatasipun kula menika gampil menawi badhe menapa kemawon. Lho. Arep milih-milih apa kena-kena wae arep putri-putri saka ndi kena-kena wae arep sugih kaya apa ya kena. Yen perlu wis dadi duweke wong kuwi tak jaluk.
tak pek lho. Kuwi kena mergo tali rasa kuwi duwe wenang, ngono lho. Piye? Apa paduka ora kepengin ngono kuwi? Mau senengane ngelek-elek terus, ngelekake terus lho. Dados cethanipun sampean niku aji mumpung ngoten. Dupeh lagi dadi panguwasa terus iso tumindak samu barang apa wae ora ana kang ngaru biru. Malah keporo, sing kudune panjenengan menika dadi tepa tulodo, palupi tumraping para kawula, ning malah ngubak-ubak kahananing para kawula sing kudune ayem tentrem, sampeyan gawe kisruh ana ing negara Ngastina. Sing dikarepke ngoten niku, Kakang Rasotali. Nggih. Dadi panguwasa kuwi bisa dahar bewenang kuwi angel dalane nganti ngisor tengah nganti tekan dhuwur kuwi budidayane tan kena kina kaya apa. Bareng saiki wis dadi, mestine rak yo nggunakake kalodangan kang becik to. Salahku mapan ana ing ngendi? Saupama yo Kakang Rasotali, upama nggih, upami. Wong kae-kae kabeh kae entuk kalodangan padha dene aku apa yo ora gelem? Apa ora gelem? Oh, pawadanipun niku ngaten. Nek upamane wong sing padha duwe panguwasa kados dene paduka menika wonten cacah sedasa kemawon. Ingkang gadahi niat kados mekaten. Oh, lah. Lajeng badhe kados menapa jagat menika? Yen kuwi perkarane jagat. Oh, perkarane jagat sing bakal ngusikake mengko dadi niku kaya ngapa kuwi? Awake dhewe iki ora penang gawe pranatan sing baku. Ayo yen pancen jenengan Kakang Rasotali kepengin kaya ngapa, kanikmatan kaya apa, ayo iki mumpung kalau dangan kang becik ditindakake wae. Ngaten to Yai. Mboten kok Yai. Menawi kula gandeng kula menika dadi wong sing eling, kula bakal netepi eling. Senadyan to kula menika dipun gunggung, dipun sanjung. Sakathahing bab ingkang namung sami nikmat saha mupangat, nanging kula mboten badhe kalepian kaliyan kadunya. Oh ngaten. Inggih. Saestu menika. Saestu. Ya kuwi sing bener ngono. Iki piye to jane? Paduka menika kula ngeyal-ngeyel wae bareng kene kandha rada kenceng kok malah Kakang Rasotali menika menapa mboten saged ngawuningani tata gelar sinten menika? Menika sinten? Lah genah Putri Ngastina Dewi Lesmanawati ngaten. Dewi Lesmanawati kasat mata Dewi Lesmanawati. Inggih. Nanging cobi kula aturi masaosaken. Palugon lakune lekas Lukitoli nuding kidung kader ngamomong memangun manah rahayu badar jatini wujud kembang sepoko mulyo. Yatri sang kabrang urineng kul kinempit kempit. Kula menika janipun mumun ing atase rasa tali kuwi kumandhi sapa-sapa. Ning parandene ora mangerteni gelagat pasemon. Inggih. Apa ya bakal kelakon to tali rasa kuwi ndek pakarti kaya mangkono. Kakang rasa tali. Estunipun kula menika namung kepengin nodi. Sepinten kasetyaning para Traing Pandhawa anggenipun mbebelani dhateng kawula. Praptaning Raden Arjuna. Cobi. Kados pundi? Lha. Oong. Mulat mulrisang Parto Esmunira kamanungsan. Oh,
Laksono tejane wong anyar katon. Satrio Bagus. Coba kowe ngakuwa sapa aranmu lan saka ngendi pinangkamu? Kumawani mlebu ning taman Kadilengleng negara Ngastina. Yo aku Satrio Panengaing Pandhawa, Satrio ing Madukara Janaka. Kak dadi kekasih. Iki to sing kekasih Raden Janaka. Banjur jeneng sira sakloron ki sapa kumawani lumebu ana ing kadileng lho. Keberbeken kelawan kondangmu yen to priya ngundangake kaprawirane, yen to wanita ngundangake kabagusane. Jebul tenan. Glewo-glewo ing atase wong lanang nanging saking baguse nganti kaya wadon. Ora ngono to? Ngaten to Kakang. Napa nggih to Yai? Lho. Paduka menika kados pundi to? Oh, sareng kula. Sareng kula mat-matke niku nggih pancen bagus ning nggih wonten manise kok pancen. Bagus ana manise. Nggih. Saking baguse ra ya ngono to? Baguse. Yo isana ditepungake wae aku jenengku Tali Rasa Satrio Kleyang Kabur kanginan kandang langit kemul mega aku. Sing sawiji takonono dhewe. Mboten sisa. Mboten dipun sepataken sisan. Angkone luwih pinter jare. Walah. Rasa tali kowe. Lho lah. Oh, apa? Sajake wis ana sing lantip panggraitanipun. Ana pawarta wis ngundangake sliramu lan aku. Awake dhewe niku ten pundi-pundi wonten angne. Gambare niku pun gambare wis ana. Sampun. Ora apa. Yo. Syukur yen ngono wis padha ngerteni. Yen iki Tali Rasa kuwi Rasa tali kumawani lumebu ana ing Kadilengleng apa kang jeneng sira raya. Perkara kuwi mung perkarane Tali Rasa lan Rasa tali wong liya ora perlu melu cawe-cawe babakan iki. Ora kena melu cawe-cawe. Kula kowe kudu bali, bali, kowe bali. Bali, bali kudu bali. Gunjang kanjing langit klap-klap katon. Lir kintang ngaling risang maweh gandrung. Oh. Jamang niku ajeng napa bocah niki, Kyai? Nyata sira. Ayo ora ge kene tanding ana permadi Tali Rasa. Roto Joyo Roto.
sira. Rening sampean sing tuwa nggih monggo kula aturi nandinge menika. Pisan ke mau malah ngoncati ke piye to kakang. Ngeten den. Yaktine niku pancen. Aduh. Kok tetep ora ketemu. Piye? Ora ketemu. Si Petro karo Bagong ngono. Bagong mbuh nang ndi mau? Wis. Kok wis piye? Mengko dhisik bapak ki arep jagongan karo ndaramu dhisik. Ora tega patine lho Pak. Lah ya luwih-luwih bapak lah ya ngono to, Dole. Iku ana sing luwih baku meneh. Sebabe dek iki utang aku akeh. Ngaten, Den. Niku wau pancen sanes limraing manungsa, Den. Banjur aku kudu kepiye kakang? Ngaten. Niku perkara kula. Mengke sing madange perkara niku Badranaya, Ndara. Putramu wae durung kepanggya. Maneh aku malah kepara tumuju ning Madukara. Ngeten. Sampeyan kersane lenggar penggalipun kula aturi wangsul pun. Mangaso mawon, Den. Mengke kula ingkang tumandang, mon. Yen kaya mangkono. Pitados kemawon. Jaestake dhumateng kakang. Atos-atos, Den. Monggo. Terus pancen iki rada aeng ngono. Oleh mula lungane si Petro karo Bagong mbok menawa ana sambungane karo lakon iki. Sing tak gumunke iki Ndara Janaka iki mau lho. Piye to? Saatase dijaluki tulung Kurawa, kamoko Kurawa ki kerep gawe cilaka Pandhawa. Lah kuwi kok ya jek gelem nulungi. Lakune satriya tamae ngono nadyan digawe disangsaya bendinane nanging atine tetep kudu mitulungi satriyaning praja. Oh ya wis, aku manut kowe, Pak. Ayo. Tutno lakuku. Iya, Pak. Ayo. Thank you.
pancen jumbo kalian kondangipun. Jumbo kados pundi? Ayo, Janoko kalau aku. Pramila menika mboten kula lajengaken Kakang Rosotali. Awit bocah kuwi tanding karo sapa wae mesti menang. Larak ngaten. Lah wong kulino dadi jagoning dewa kok awak dhewe nandingi. Nadyan perang pitung dino pitung bengi mesti bakal kalah. Perang pitung dino pitung bengi menika nggih mboten wonten lerenipun. Ora nganggo leren. Kejaba yen pas kesel. Larak ngaten. Pas luwe. Aleren. Oh, perang kira yo ana pranatane to. Kilo menika. Ha nggih, pitung dina pitung bengi nganggo wayangan sik. Oh. Bar wayangan perang meneh. Perang niku nggih. Bar ngono. Budaya nggih. Oh, ngono. Nganggo pranatan. Mula saka kuwi menawa anggone padha singla niku wis rampung. Semangga sak menika wangsul dateng tiang sekawit paduka sinten kula sinten. Sampun wayahe-wayahe niku nggih. Sampun wancinipun. Monggo kula dherek menika mung tut wuri kok. Busana ing paduka simpen kala menak wing papan mriki to. Wonten papan niku. Nah, yen ngono ayo padha digoleki. Dasale yo wis kesel. Jebul pariwisata ing Marcapada kuwi yo kesel barang. Lah iya to. Hawanipun pas panas-panas iki. Panas-panas sampun. Sayah pancen urutanipun. Ayo. Kula rumiyin menapa duka? Nggih sareng-sareng kemawon. Loh, ilang. Kok ora ono? Loh, kagetipun namung ngaten nika to. Ya mung ngono kuwi janji. Wong kala wong menika dipun kencani rumiyin dan kula menika mboten kaget kula menika malah kaget kok mau ngono tadi kaget dobel. Wong kono sing ora kompak. Oh, larak. Mung cereng ngono kok ya ora kompak ya. Mboten dados. Baleni. Baleni. Kedisien ilang. Sampun Yai. Menika garap menika pancen kados mekaten. Mboten mesti kedah. Loh ilang. Paduka menika satriya apa ketoprakan kok dadi kagete kaya ngono. Kakang Rosotali. Ih, kados pundi ae. Paduka menika ngelokke wong kaya ketoprak tiba-tiba paduka piyambak ingkang ketoprak anu kados pundi. Pancen kedah mekaten. Ngono jare. Kakang Rosotali. Ya wis busana ilang ora dadi baya pangapa. Gampang. Dewa iki. Dewa kuwi busanane akeh. Ya wis, saiki nganggo busana liyane kondur makayangan. Monggo kula dherek ajeng ya. Kono para ana lali aku. Ayo.